Inggih mangke riyin. Menawi pecahipun para Pandhawa saratipun. Sukma kula dados sandahan paduka dados kawula paduka. Benjang menawi sampun pecah kula saged. Bagus, Nger. Lajeng caranipun kados pundi? Gampang. Kowe iki ora ngerti kabeh. Kowe iki ora mudeng pengapesane para Pandhawa. Mestine kowe lak ya kelingan to, Pandhawa ki jaya, mulya. Merga nglungguhi kraton Indraprastha utawa kraton Ngamarta. Biyen sadurunge Pandhawa kuwi mukti ana negara Ngamarta, dheweke uripe sarwa apes dadi wong buangan. Dadi wong alasan. Sawise dheweke mulya mukti wibawa merga pancen ana jimat sing pancen ngutumbal. Dijelikake dening sing yasa wujude negara Indraprastha nggih. Mapan ana sajur murine kraton mligine mapan ana ning paringgitan pener tengah. Kae wujude marmer sing tengah kae kuwi ana sing rupane beda karo kancane. Dheweke turu dhewe. Merga ana sing disimpen ana ing kono ya kuwi mustika kalam suci. Iku saestu. Iya. Wah, ya jagat yo Mas Mangestu Koro. Mustika kalam suci. Biyen kuwi undhaki sing bangun kraton Indraprastha ya kuwi pendhita ing Sendang Cintakapura nggih. Ingkang apeparep begawan kuwi lawuk. Waton kuwi tak colong waton kalam suci tak cidra apes para Pandhawa nggih. Rasane kowe ngaruh Kula alamat pramiji dumateng ingkang abdi kula Punjara Maya Kanjeng Ibu. Ana kewajiban sing kudu mbok tindakake Jaramaya. Budhalo lan jujuka ning kraton negara Ngamarta. Mumpung kabare Pandhawa saiki mapan ana ning Wanabrata. Yen wis ana ing kraton kowe mundur golek ana ya kuwi sono paringgitan lamun ana marmer sing wujude pules ireng dungkelen mustika kalam suci jupuken. Bidal benjang menapa? Dina iki uga mangkato Nyuwun tameng pangestu.